Nah, sing lanang ya mau kalah lan jawab yo ngijak. Yo Bu turu yo turu Bu, tapi yo alif kasroh i, kaf kasroh ki, kaf fathah ka, kaf dhammah ku, i ki ka ku. Kula dipun suwun maringi mauidhah hasanah. Nuwun sewu, mauidhah hasanah itu penting, tapi ada yang jauh lebih penting daripada sekedar mauidhah hasanah adalah uswatun hasanah. Banyak orang yang pandai memberikan mauidhah hasanah, tapi tidak pandai memberikan uswatun hasanah. Akeh wong sing pinter maringi mauidhah hasanah, tapi ora pinter dadi uswatun hasanah. Kathah tiyang ingkang alim cangkeme, tapi bodoh atine, bodoh amaliae. Pinter ngomel tapi ora pinter ngamal. Namine jarkoni, iso ujar tapi ora iso nglakoni. Contone ya sing ngomong dhewe iki. Ane nek bahasane Anwar Zahid, serual bedah kecantol kadil ora gelem dondomi, kakean kojah kakean dalil ning ora gelem ngelakoni. Pancen nuturi wong iku gampang, sing angel nuturi awake dhewe. Ora usah kaget nek ana wong sing pinter ajak-ajak kerukunan, tapi dekne dhewe gak gelem rukun. Akeh wong sing pinter ngongkon nglabur pager, tapi pagere dhewe urung dilabur. Akeh wong sing pinter narik urunan, tapi dene dhewe gak melu urun. Nek kon narik ya olehan, dilu oleh akeh wong pancen pinter. Takoni koncoe, "Mas, sampean narik ngene iki sampean dhewe wis urun apa durung?" "Aku iki gampang." "Ya gampang wis apa durung?" "Durung." Ten mriki enten sing ngoten niku. Wong ya sik urip. RT piro? Memang mauidhah hasanah niku mudah, yang sulit uswatun hasanah. Padahal keberhasilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah, dalam berjihad, dalam mengislamkan dunia itu karena uswatun hasanah. Mauidhah hasanah hanya merupakan bagian dari cara untuk memudahkan uswatun hasanah. Sebagai uswatun hasanah Rasulullah niku kuncinya satunya kata dan perbuatan. Apa yang diucapkan dilakukan, sing didhawuhno dilakoni. Maka dalam seluruh aspek kehidupan kula jenengan dikengken nyonto, meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Rasulullah menjadi teladan, contoh bagi kita? Lapo kula jenengan kok dikongkon nyonto Kanjeng Nabi? Sebab satu, Kanjeng Nabi ku menungso. Mulane kula jenengan sing menungso iki, niki sing rawuh menungso kabeh apa ana sing dudu menungso to? Ayo. Mergo kula jenengan menungso, mula karo Gusti Allah diparingi contoh menungso. Lek menungso nyonto menungso pas. Padha karo kucing nyonto kucing pas. Kucing dikongkon nyonto celurut gak iso. Karena kita manusia, Rasulullah juga manusia. Rasulullah menjadi contoh bagi kita. Lek kula jenengan menungso dikongkon nyonto malaikat gak iso, yo gak pas. Menungso kok nyonto malaikat. Menungso butuh mangan, malaikat gak butuh mangan. Menungso butuh ngombe, malaikat yo gak butuh ngombe. Menungso butuh turu, malaikat gak butuh turu. Menungso butuh rabi, malaikat enggak butuh rabi. Dan contohnya Rasulullah, Rasulullah yo rabi. Nabi Isa mboten rabi, umat Nabi Isa sing nyonto Nabi Isa yo gak oleh rabi. Nek dalam Islam umpomo dalam Islam kok kiai gak oleh rabi, aku wani praine. Wis gak dadi kiai ya wis kok. Sebagai manusia secara kurikulum desain, ngerti apa orang ngomong ini? Rasulullah itu seperti kita, manusia, strukturnya seperti kita manusia. Kanjeng Nabi ya dahar, padha kalih kula jenengan, ya ngunjuk, ya sare, ya tau nesu. Sami kalih kula jenengan, tapi beda. Basyarun la kal basyar. Manusia yang tidak seperti lazimnya manusia, tidak sebagaimana lumrahe menungso. Kanjeng Nabi niku ya sare. Sami kalih kula jenengan, tapi beda. Tidurnya Rasulullah hanya kedua mata beliau yang terpejam, tertidur, hatinya tetap terjaga. Kanjeng Nabi ku nek sare namung mripate mawon, atine tetep melek. Lah nek jenengan turu blek sek mate. Banggle. Sebagai manusia, Rasulullah juga punya keringat. Kanjeng Nabi niku ya keringetan. Tapi keringatnya Rasulullah harum, lebih harum daripada minyak kasturi, lebih harum daripada parfum. Di zaman yang pada waktu itu belum ada parfum, keringete Kanjeng Nabi niku wangi. Wong kena keringete Kanjeng Nabi niku 40 dina wangine mboten ilang. Keringete Kanjeng Nabi wangi, lek keringetmu yu serasakno dhewe. Kanjeng Nabi niku yang ngidu, punya ludah. Yang duwe idu wong menungso, tapi idune Kanjeng Nabi obat. Satu waktu hijrah dibarengi Sayyidina Abu Bakar Siddiq mau meninggalkan Makkah menuju Madinah, diburu karo wong kafir, dikejar-kejar sama orang Quraisy. Kanjeng Nabi kali Sayyidina Abu Bakar singidan, ndelik ning jero gua. Pas ndelik ndek jero gua niku Sayyidina Abu Bakar dientuk kala jengking. Gek kala jengkinge gawedhi, mergo kala jengking Arab. Arabe gedhe kabeh. Ngoten niku Bapak Ibu, Sayyidina Abu Bakar saking takzime ning Kanjeng Nabi, saking hormat lan tawadhuke ten Kanjeng Nabi, dientuk kala jengking gak wani ngomong, meneng diemfet. Gak wani meneng ngomong, meneng nganti gemeter pucet. Ningali Sayyidina Abu Bakar pucet, ditangleti kalih Kanjeng Nabi, "Ya Abu Bakrin, sampean kok pucet? Apa sampean wedi?" "Mboten Kanjeng Nabi, mboten." "Apa sampean kuwatir dikonangi karo wong kafir?" "Mboten Kanjeng Nabi, mboten." "Apa sampean getun ninggalno Mekah?" "Mboten." "Apa sampean moh melu aku nang Madinah?" "Mboten." "Lah kok pucet kena apa?" "Dientup lengkeng." Ditampel kali Kanjeng Nabi lajeng diidoni, terus pletas waras tanpa bekas. Idune Kanjeng Nabi obat idumu. Wong biyen berhasil didik anak berhasil niku nggih mergo uswatun hasanah. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Maka kalau hanya mau idhoh hasanah yang sering dipakai untuk istilah tausiah, pidato, ceramah, Indonesia ki juara gudange. Negara sak donya gak ana sing ngalahno Indonesia dalam hal mau idhoh hasanah, pidato, ceramah, gak ana sing iso ngalahno Indonesia. Timur Tengah iki lho kalah. Di Timur Tengah itu nggak ada model mau itu hasanah kayak di Indonesia. Ayo nggak percaya coba sampean dolen nomrono ndek ana Kairo kono, ceken. Ngertos Kairo nggih? Peterongan niku ngulon. Ngulon terus cara ngontel paling ya 10 tahun. Nggak ada di Timur Tengah yang merupakan power of Islam. Model ceramah, pidato, mau itu hasanah kayak di Indonesia itu ndak ada. Indonesia ki top TOP. Acara opo wae ana mau itu hasanah. Nggih napa nggih? Mulai tanggal 1 Muharram, peringatan tahun baru Islam, mau itu hasanah. Engko tanggal 10 Muharram, Yaumu Asyura, mau itu hasanah. Peringatan Maulid Nabi, mauidhah hasanah. Peringatan Isra wal Mi'raj, mauidhah hasanah. Menyongsong datangnya bulan suci Ramadan, mauidhah hasanah. Peringatan nuzulul Quran, mauidhah hasanah. Halal bihalal, mauidhah hasanah. Gawe omah dadi tinggoni, mauidhah hasanah. Wong kate berangkat haji, mauidhah hasanah. Teko haji, mauidhah hasanah. Menungso di Indonesia yo mulai lahir sampai mati lho dikai mauidhah hasanah. Sik ndek jero kandungan meteng niku walimatul hamil mauidhah hasanah. Walimatul mana yo mauidhah hasanah. Walimatut tasmiyah mauidhah hasanah. Walimatul aqiqah mauidhah hasanah. Walimatul khitan mauidhah hasanah. Walimatul arus mauidhah hasanah. Terus ning Indonesia sing durung tau ana niku mauidhah hasanah dalam rangka walimatul pegatan. Iku tok sing durung ana. Kampanye dikai mauidhah hasanah kok. Halo, Indonesia dari banyaknya mauidhah hasanah yang ada, kenapa tidak bisa merubah tatanan masyarakat menjadi baik? Sebab yo mauidhahnya yang hasanah tidak ditindaklanjuti dengan uswatun hasanah. Maka Islam niku yang penting amal, bukan sekedar pengakuan. Satu bulan kemarin kula jenengan digembleng, outbound, diklat di bulan Ramadan. Kudu lulus. Ketika pendidikan dan pelatihan Ramadan kita berhasil, begitu lepas Ramadan pasti meningkat ibadah kita, pendekatan diri kepada Allah secara kuantitas maupun secara kualitas. Ojo nganti Ramadane tamat maksiate kumat, posone bubar ibadahe melu buyar. Ramadan gelem witir, Ramadan entek witire kentir. Ramadan maca Quran, lepas Ramadan do gendaan. Ojo nganti begitu Ramadan setan dibelenggu, sekarang setan dilepas, menungsone do kesetanan. Halo. Saya prihatin dan mari bareng-bareng kita menguraikan apa yang telah diprediksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayati zamanun ala ummati la yabqa minal Islam illa ismuh wala yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum kabirah walakinnaha kharrabun anil jamaah. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, tiga hal yang diprediksi Nabi mari kita renungkan, kita uraikan bersama-sama, kita cerna, kita telaah kira-kira wis kelakon napa durung. Nek iki wis kejadian berarti kiamat benar-benar sudah dekat. Kita harus antisipasi, kita harus waspada. Yang pertama, la yabqa minal Islam illa ismuh. Agama Islam hanya tinggal nama. Islam mong kariaran, centang perenang. Secara formalitas Islam, bungkuse Islam, wadahe Islam, kesinge Islam, penampilane Islam, tapi isine memprihatinkan. Niki kira-kira pun kelakon napa dereng samangken? Sampun. Lebih-lebih kita sekarang udah masuk ke wilayah ekstrim ritual. Understand? Ya ngono, Mas yo gak ngerti ngomong yes ngene aku ben lega. Oke, Indonesia mending. Dijawab nggih. Warna bendera negara Indonesia itu merah, Putih. Nah, merah putih. Merah artinya berani, putih artinya suci, nasionalis. Ini semangat harus kembali kita kuatkan. Karena orang yang agamis itu pasti nasionalis. Wong iku lek agamane kuat, semangat kecintaan kepada tanah airnya juga kuat. Tandane ngono. Nek ana wong gak seneng karo negara, makar, kepengin berontak macam-macam, iku menandakan bahwa dia dalam beragama gak kuat. Lebih-lebih ki acarane 17-an, kudu digiatno melih. Oke. Saudi Arabia dijawab. Bendera Saudi Arabia iku rupane sing banter. Bendera Saudi Arabia iku rupane ijo, ana gambare pedang, tulisane Arab. Wis suwe yo. Mosok ana caraka. Arab pancen. Maksudku unine lho, unine. La ilaha illallah. Coba. Warna benderanya hijau. Gambarnya pedang bersilang, tulisannya la ilaha illallah. Islam banget tuh. Diguyu. Sorry bro, sorry. Saya ngaji di mana-mana itu berusaha adaptasi dengan jamaah yang saya hadapi. Bahasa yo ngono, menyesuaikan. Lek sing dijak ngaji ku wong daerah pinggir alas ngono kan ngajiku yo nganggo bahasa alas. Ngaji nang daerah pegunungan yo nganggo bahasa gunung. Nah, Banggle ini kan wis modern. Saya juga harus menyesuaikan dong. Lah emang sekarang kita harus mengikuti ini. Ada pergeseran nilai di seluruh aspek kehidupan. Dulu itu biyen. Biyen niku dulu. Nah, dulu niku biyen. Bapak Ibu waktu masih kecil niku yang mulai batu maghrib bengi ngoten niku. Do sergep-sergep ngaji ndek langgar ndek masjid nggih napa nggih? Mulai ngaji apalan. Ngaji awangan niku lho ngapalno donga-donga, dongane wudu diwapalno. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhon lillahi ta'ala. Saartine niat ingsun wudu krana ngilangake hukume hadas cilik. Fardhu krana Allah Ta'ala. Niate salat diapalno. Sholli fardhul isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ngoten. Terus munggah ngaji belajar maca Quran, ngapalno huruf hijaiyah. Alif ba ta sa jim ha kha dandang rusa dal dal ra za dal dal ra za shin sin shin sad dad ngoten riyen. Ta dha ain ghain fa qaf kaf lam mim nun wawu ha lam alif hamzah ya. Terus ngaji ijah-ijahan alif fathah a alif kasra i alif dhamma u a i u. Ba fathah ba kasra bi mim fathah ma ta kasra ti ba bi mati. Ngajine wong biyen ngono. Tak domatu kaf domahku ra fathah ra ta kasra ti tuku roti. Alif kasra i kaf domahku ta fathah ta ha domahu iku tahu. Nang bengi-bengi omong-omong karo bojone mbakas butuhan apa mbakas anak, mbakas tanduran. Ngantuk sing wedok siut-siut sentak-sentuk pamitan nang bojone. Pak, kam domahku, dal domahdu, tak domatu, rok domahru, kudu turu. Nah, sing lanang ya mau kalah lan jawab ya ngijak. Ya Bu, turu ya turu Bu, tapi ya alif kasra i, kaf kasra ki, kaf fathah ka, kaf domahku, iki kaku. Ya lemesno dhisik. Ya, maksudnya gegere karo sikile niku lho sing kaku kan nek ndelojor kan gak penak digawe turu. Njaluk pijet-pijetan dhisik. Guyumu kok gak enak dirungokno kuping. Engko mari iku ngaji Quran. Wong biyen lek ngarani ngaji Quran, ngaji Qur'an. Munggah meneh ngaji kitab Jembrok niku. Kitab sing wis ana maknane brewok, Sulam Taufik, Safinatun Najah, Ta'limul Muta'allim, Bidayatul Hidayah. Nek malam Jumat rame sholawatan di masjid, di langgar tibaan. Nggih napa nggih? Saniki ya do ngono bocah-bocah. Pret. Coba anak-anak penjenengan sekarang kalau habis maghrib mulai itu do ngaji Quran apa Facebookan? Ngaji Quran apa Facebookan? Ayo sing remaja-remaja iku lek bengi nyekeli tasbih diputer apa buka Twitter? Salat tahajud apa bluetooth? Ramadan wingi nek bengi do ngaji Quran apa merconan? Ada pergeseran. Sorry. Dulu iku biyen. Biyen niku dulu. Kasus-kasus pemerkosaan. Kok hoi apa sing aduh. Kaya roh ae. Rata-rata kejadiannya di kota. Biyen ning desa jarang. Biyen kasus pemerkosaan sing akeh ndek kota. Sekarang malah udah bergeser, kebalik. Justru kasus-kasus pemerkosaan itu sekarang kebanyakan terjadinya di desa. 90% kasus pemerkosaan di Indonesia ini kejadiannya di desa. Ning kutha wis gak ono. Lah apa ning kutha kok jarang? Soale ning kutha iku gratisan akeh. Gathek diperkosa wis do mapan kok. Dulu iku biyen. Wong Bangle, nek nyelokno anak nang wong tuane kan ya pak mak ngono ae, pak emake. Sekarang udah bergeser jadi papa mama. Iya bener, jangankan manggilin anak ke orang tua. Dalam hubungan suami istri aja sekarang panggilannya udah kayak gitu kok. Suami-suami sekarang kalau lagi manggil istrinya mama. Istri panggil suaminya papa. Omahe to Bangle. Ana ibu-ibu Bangle kate nekani pengajian muslimatan niku lho acarane mari dhuhur jam 2. Jam 7 isuk wis pamit bojone mesra. Papa. Papa. Sing lanang ya setel. Ndak apa mama. Nanti habis zuhur mama mau pengajian papa, muslimat acaranya. Mama pamitnya sekarang aja ya papa, takutnya nanti gak ketemu papa, keburu papa berangkat. Kan nanti habis zuhur papa mau berangkat Daud. Iya ma, nanti habis zuhur papa mau Daud ke sawahnya Lekmen. Hati-hati pak, sawahnya Lekmen itu katanya banyak ulo kadutnya kok. Wis jando kemenyek kok saya. Mbuh kok iso ngono. Oke. Saudi Arabia, benderanya warnanya hijau, gambarnya pedang bersilang, tulisannya la ilaha illallah. Penampilannya Islam. Tahun 2006 kalau nggak salah, berlangsung pertandingan sepak bola antara kesebelasan Saudi Arabia melawan kesebelasan China. Cina. Ini bahasa kemenyeknya kan China. Saudi Arabia jadi tuan rumah. Pertandingannya berlangsung di Stadion Jeddah. Bisa dibayangkan sebagai tuan rumah, dukungan luar biasa. Stadion Jeddah penuh bendera warna hijau, gambar pedang bersilang, tulisannya la ilaha illallah. Penonton gak muat-muat, supporter lah ngekei dukungan dengan pekik takbir yang menggelora. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Luar biasa meriahnya. Hasil akhir pertandingan itu skornya adalah 9-0 untuk kemenangan Cina. Wong-wong dong gremeng, iki tahlilan kalah karo singkek. Halo coy, friend, masih ingat beberapa waktu lalu menjelang pertandingan final Piala Tiger Indonesia kontra Malaysia? Sadurunge pertandingan final ini, timnas Indonesia, pemaine, officiale, pelatih do istighosah, melibatkan beberapa ustadz dan beberapa kiai. Piro ae ustadze sing melu istighosah, rame diberitakno di media cetak, media elektronik, di TV, di koran, rame beritane, diistighosai supaya bal-balane menang. Begitu pertandingan berlangsung, Indonesia lawan Malaysia di final Piala Tiger itu dimenangkan oleh, kok kalah? Padahal diistighosai. Apa istighosah wis ora mandi? Apa istighosah wis ora payu? Ngapunten Bapak Ibu, ojo nyalahno istighosah. Sing salah dudu istighosahe. Mboten jalure bal-balan diistighosai. Ayo istighosah ana wong sak Indonesia. Kabeh istighosah nganti umur. Timnas Indonesia musuhno Real Madrid. Nyepedhot kok. Bal-balan kok diistighosai. Aku kuwatir. Lah nek bal-balan diistighosai, saya khawatir suwe-suwe kok wong togelan bareng diistighosai. Salah sasaran, salah arah. Kalau dulu yang namanya pekik takbir, slogan Allahu Akbar, itu untuk perang musuh setan. Setan itu lek kena takbir wedi. Dulu musuh penjajah, para pahlawan pejuang kemerdekaan merebutnya dari penjajah dengan takbir Allahu Akbar. Saat ini enggak. Sekarang Allahu Akbar itu digawe demo. Gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, turunkan harga begenggek. Sing gregetno maneh iku. Halo. Halo. Rambut reken. Ramadan wingi lak akeh no. Allahu Akbar, Allahu Akbar, awan-awan warung sing buka diobrak-abrik ra karuan. Sing duwe warung wedi melayu to. Lah sing ngobrak-abrik mangan sak wareke no kono. Iku tugase polisi, ngapain melu-melu? Tambah nggarai geger, nggarai rame, gitu. Malah lek nurut aku ya, lek nurut aku pendapat pribadi, oleh mbok bantah. Saman ya oleh gak terima pendapat pribadi. Bulan Ramadan siang hari iki warung gak atik tutup, buka kabeh. Kontroversial, enggak kontroversial. Malah luwe apik bulan Ramadan di siang hari warung-warung makan itu buka kabeh ben tambah ketara sing poso karo sing gak poso ngono. Lah daripada warung dikai spanduk hormatilah orang yang berpuasa, ndek jero akeh sikil sing marung ngono iku. Ketok sikile tok. Mesisan dibuka ae, mesisan ketara. Dadi wong Banggle sing poso karo sing gak kan ketok. Tuturane genah. Sekarang banyak yang salah sasaran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Toko diobong. Nek wong sing gak ngerti rumangsane maknane Allahu Akbar, ayo do ngobong toko. Allahu Akbar tokone diobong, api berkobar, geni bulat-bulat, sing duwe toko metu. Lah sing ngobong mlebu, balik ya oleh rokok, oleh gula. Ya Allahu Akbar digawe ngerampok. Saya sering sampaikan itu kritik. Makanya kadang ngapunten, Islam di dunia internasional kadang dinilai negatif. Itu bukan salah ajaran Islamnya, oknumnya yang keliru dalam mempraktekkan ajaran Islam. Gak ada ajaran dalam Islam kekerasan kecuali terhadap orang yang zalim. Wala udwana illa 'alal zalimin. Tegas Al-Quran menyatakan tidak ada perlawanan, tidak ada peperangan kecuali atas orang-orang zalim. Wong kafir nek gak zalim, gak oleh diperangi. Wong Islam kok zalim, perangi. Halo. Enggak ono Mas ayat Quran sing artine hai orang-orang yang beriman ngebomlah kalian, enggak ono. Wong sakniki enggak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar lho. Disoting masuk dunia internasional akhirnya Islam sing negatif. Sing teko lor, teko kidul selayaran putih tulisannya astagfirullah, Islam neh. Teko wetan nggo gendera tulisane subhanallah, Islam neh. Teko kulon spanduk gedhi tulisane la ilaha illallah, Islam neh. Demo kabeh. Sakno polisine bingung. Jare polisi wong-wong iki kate demo apa ngejak tahlilan. Akhirnya polisi berdiri di tengah-tengah, prit Al-Fatihah. La yabqa minal Islam illa ismuh. Islam hanya tinggal nama. Kalau secara administrasi penduduk Indonesia yang beragama Islam itu mayoritas. Bahkan negara dengan persentase jumlah penduduk muslim terbesar itu Indonesia, 87%. Nggih muga-muga mawon wong Islam niku pokoke anggere wis asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, Islam. Di KTP data tertulis agama Islam. Iku di Indonesia 87%. Muga-muga sing mayoritas 87% beragama Islam ini sedaya KTP-ne mlebu swarga. KTP-ne. Wong embo. Soalnya kan wis tingkat kedua yang namanya sholat mulai turun drastis persentasenya. Sholat fardu, sholat maktubah itu sehari 5 kali, tapi prakteknya banyak yang sholatnya 5 hari sekali. Wonge kaya ya teko kok iki. Mbok lungguhe nang endi ngono. Poso, zakat, haji malah nemen. Mayoritas penduduknya beragama Islam, tapi kenapa prestasi sing elek-elek iki lho kok tiba kena awak dhewe? Prestasi sing elek-elek iki lho kok tiba Indonesia. Korupsi Indonesia ranking 4 sedunia. Alhamdulillah. Jan rang gendah. Embo. Pornografi, porno aksi juara kita. Sponsor-sponsor yang ada itu rata-rata wis mengandung pornografi. Klip-klip musik yang ada ditayangkan rata-rata mengandung pornografi. Coba lek ono pabrik sepeda motor apa pabrik mobil memasarkan produknya, gambarnya dipajang di pinggir-pinggir rembong, di pinggir-pinggir dalan, mobil sepeda motor baru. Iku ning pinggire sandinge mobil sepeda motor iki mesti ono fotone. Iki sing dipasang ndek kono fotone wong lanang apa wong wedok? Fotomu gak payu, Bro. Wong wedok sing dipasang fotone ndek kono ku pakaiane brukut rapet apa setengah udo? Kulino mentelengi koyoke. Porno aksi kita juara. Artis-artis kita yang laris itu yang goyangannya dahsyat meskipun suaranya jebrak. Suaranya gak enak kok pinter goyang, laris. Suaranya enak gak iso goyang, gak payu. Pokoknya mulai goyang ngebor, goyang ngecor, goyang gergaji, goyang itik lho, goyang patah-patah, goyang meleding, goyang jengkeng, goyang degek. Oh, artis iki mulai Jupe, Julia Perez, Dewi Persik, Uut Permatasari, Nita Thalia, Anissa Bahar, Trio Macan, Trio Kodok, Trio Kadal, Trio Tekek. Ngono-ngono iku sing laris. Stasiun televisi sak donya mim masyarikil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha wa jawiha. Ndak ono sing kaya Indonesia nayangno acara model ngono-ngono iku. 1 minggu 175 kali tayang, rekor. Acara niku lho, acara infotainment. Napa to? Iya iku kaya lambemu. Sing nyeritakno kabare selit merintis. Ya selebritis kuwi lho.